sampai jam 5 saiki tak terus nih. Tapi lah sampean gak iso mudhun, tak barne. Sepenting aman. Ayo, mudhun. Mas. Wis to, aku penak sampai jam 5 los. Sepenting aman. Ayo sampean jenengan mudhun, aku yo ngeman panjenengan. Gondrong atau bapak kami tua Saprul dengan rumah di untuk naik di atas panggung MC ya. Nah, kalau Mas Agus ada diganti kepada Mbak Seman yang dari Macan Putih Dumuk Tulungagung, kepada Mbak Seman yang dari Macan Putih Dumuk Tulungagung, dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Bapak Jainal dan juga Mbak Pur. Mbah Seman yang dari Macan Putih Gemuk Tulungagung dengan rumah dimohon untuk naik atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Matur suwun kepada Mas Saprul, monggo. Pacarku ilang goro-goro. Oke, ditambahi volumenya Mas. Volume mic MC. Volumenya ditingkat Mas. Ditambahi volume. Baik. Iki musuh Bu. Nggih, matur nuwun. Wekdal ingkang sameneika sampun dipun sebagian dhateng kawula. Sugeng santun dumateng sedulur wonten tlatah Tulungagung. Yo wis watine padha nindak. Ayo Mas. Alon-alon kok. Yo wis watine satu kali kurang dua kali. Yo ingkang radah waskita sing abet ya kudu. Yo dua kali. Ayo Mas. Yo Macan Gebong Ceruk Singo bareng. Yo salaman Pak Wasit. Solah yakti jagai agama limang waktu kudutan monggo dijogo dibelai gandeng sing babak sing imbang istiqomah sing kirane tumanina prayogani. Yo utama yen berjamaah. piye Kalimantan. Yo Subuh Mas Dipo saka tlatah Kalimantan. Yo boleh seduluran ning Tulungagung. Sandal Mas, sandale. Yo cepet sih. Yo ngono. Yo ontang-ontang saka tlatah Kalimantan IKN. Yo wis ora apa-apa. Yo Pakde karo jengklek sik meneno senine yo. Yo ganti pecut monggo. Yo ngeling ono ning donya amung sedilo. Ayo Pak Yit. Jengklek Pak Yit. Yo. Ganti dulur saka IKN Kalimantan. Yo. Ho, ora. Popo Pak Yit, jengklek Pak Yit. He. Yo. Yo ngono. Ana senine tadi ya. He. Ho. Yo, manunggone rasa dadi wonten Tulungagung.
Yo. Gentenan. Ya, saudarakan selamat datang juga hadir dan juga suka rawuh kepada jawara yang dari Kota Blitar, yaitu yang dari keluarga besar Kolo Jengking yang dipimpin oleh Mas Sutrisno Garing. Selamat sore, selamat datang Mas Sutrisno Garing yang dari Kolo Jengking Blitar. Matur suwun. Yo, roton dek. Pak Wasit didoi aja dudur. Yo. Hei. Yo. Sing tadah yo Saya malam sembrana. Yo. Nek ngeri saya nek buri selidutan. Ojo Nggih, dipinakerin. modera prayoga. Yo. Hei. Ora kok Kurang satu kali. Yo. Wasit, jengklek wasit. Nadyan akeh kudu turut dalan. Mong sliramu kuwi sing tak sayang. Yo, dipun toto wayange Kang Prayogi. Saiki kedana cewek seksi. Nggih. Himbauan dari panitia ingkang boten bersangkutan harap mandhap wonten ngadhep nggih. Ngapunten. Saliyane sing munggah sing boten kepentingan dipun aturi mandhap wonten ngisor. Yo. Kurang berhati. Yo. Yo. Wis Sewu tresno mongkang wis sliramu. Wis. Dua kali. Tak jaluk di Ayo Mas. Gi. mring aku. Aja ngrayu. Ayo Mas Kuncoro. Tokne Joko Montrone Mas Kuncoro. Nek tatah Tulung Agung. He. Yo. Timbang loro. Yo ngono. Nggih. Kula terus Gung sonten dumateng para jawara jaratiban dari Kabupaten Blitar dan juga Tulungagung ingkang sami rawuh ten palagan mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng dumateng sedaya dulur-dulur ingkang samenika sampun rawuh wonten wekdal menika. Yo, satu kali kurang dua kali. Ayo Mas Kuncoro sing rapet. Oh, he. Ora apa-apa. Ayo ger. He. Yo. Omah. Yo, ganti bosok tidak apa-apa. Wis ra ono Yo, Pak Wasit sing awas, sing waskita. dipercaya malam wong sembrana. Yo. Nek Wis, Joko Montrone Mas tokne. Yo. Oh, foto-foto dolanan. Gi. He. Salaman Joko Nggih. Mundara prayoga ora kode. Nggih. Kula kemes nuwun. Wekdal menika acara menika boten sanes saking dulur-dulur donatur ingkang sampun berpartisipasi wonten acara kegiatan wong tlatah Tulungagung menika sepindah saking Mas Hari Bordir matur nuwun dan juga dari Budi Bordir Kisam Motor Budi Tebu Agus Tebu dan juga Mas Dono Tebu matur nuwun saking pinten-pinten menika partisipasinipun. Yo, hey, hey. Yo, alon-alonikum. Hey, yo. Yo. Pendekar kabeh to. Yo. Hey, was. Oh. Kita
Monggo langkai Mas. Langkai ditoto. Hei. Loh, kurang pilihan. Hei. Ho. Ayo Mas. Hei. Iki. Ho. Yo, salaman. Sepen lepat, sepen luput nuwun pangapunten. Lawan yang dhuwur ngisor panggah dadi sedulur. Yo. Ki. Jago. Dadi wayang dadi. Yo. Sakne apa sing dadi piandel? Sakne apa sing dadi japa mantrane? Yo. He. Ayo Kong. Wis. Yo. Satu kali lagi. Kurang dua kali. Yo. Alon-alon. Sing penting kelakon. Nggih. Ayo Kong. Sapa mantrane sakne Kong? Nggih. Upet-upet dolanan saman diman. Yo. Heeh. Di. Wis. Yo. Alon-alon ae. He. Ho. Yo. Wes. Ayo Kok. Sepindah malih. Cek gentenan. Ho. Yo ngono. Sing delok pecuten ra apa-apa. He. Ho. Nggih. Sepindah malih. Kula aturaken matur nuwun dumateng Bapak ingkang amangku desa Bungur inggih menika Bapak Sutoyo dan ugi dumateng para donatur ingkang sampun berpartisipasi dalam rangka diban wonten Kratah Bungur sepindah saking Bapak Hari Bordir pengkalih saking Bapak Budi Bordir kaping 3 minangka Pak Kisah Motor ingkang kaping sekawan Bapak Budi Tebu ingkang kaping gangsal Bapak Agus Tebu ingkang kaping 6 menika Bapak Bono Tebu matur sembah nuwun yo hei yo wis yo Kong salaman Segala luput terlepat pangapunten nggih ing ngapura wonten Palagan Kratah Desa Bungur Tulungagung. Yo. Nggih. Rolling wasit dumateng Pak Ketut kula aturi minggah Pak Ketut. Pak Ketut kali Pak Cekel saking Cambuk Sakti Blitar Selopuro sepindah malih Pak Ketut kali Pak Cekel kula aturi minggah wonten sasana pagelaran rolling wasit yo aja dudus ya Mas hei oh awas Pak Wasit apa Mbak Yubati pindahan persiapan rolling wasit Pak Ketut Pak Cekel aturan minggah wonten sasana pagelaran wonten Desa Bungur Tulungagung ayo awan-awan yo ngoblonjo ning pasar baik prawono rondo kakiku ora pati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa ating-ating jasuman yo ben rono dijamin
wasite rolling. Pak Cekel kalian Pak Ketut, monggo rolling wasit. Tindak wasit taksi. Yo, rolling wasit. Apa ora wedi Seko nganggur Seko sing imbang sing babak ya diatur nggih diatur manut panitia manut wasit sing babak sing ndi sing nom ya musuh sing nom sing tuwek ya musuh tuwek ben enek adile nggih nggih sepeda malih Pak Ketut monggo Pak Cekel monggo rolling wasit gantos nggih yo yo ngono gandeng sing babak ora kok terus ngawut yo he ho ya iki wayang enom wis di bau yo iki dodo sing di he ora apa-apa hei yo pendekar yo ayo mas jengklekmu sing ganteng yo yo hei solah indah jangkah ditoto senapi yo wis oh yo iki yo hei ho hei wis dua kali yo kurang urusan Pak Wasit ditoto karpete dibanding ribet yo oh hei wis oh wis yo ora apa-apa yo ora apa-apa mas yo ayo kan ditoto Cek wes ayo mas ditoto sakne Joko Montroni yo hei hi yo wes yo sing awas oh satu kali kurang dua kali ayo mas untuk panitia mohon untuk mempersiapkan lakban sepeda malih untuk panitia kasuwun membawa lakban nggih niki karpete ucul sepeda malih untuk panitia kasuwun mempersiapkan lakban untuk karpet wonten palagan matur suwun yuk wes oh yo salaman kan oh yo rolling wasit Pade wasitnya ganti ayo Pak Ketut Pak Cekel ganti wasit yo ayo Pak Ketut Pak Cekel monggo wasit ganti rolling gentenan wasitnya yo Pak Cekel dari Blitar Pak Ketut monggo rolling wasit wis wasitnya gentenan hei wasitnya gentenan yo diomongnya angel lah buduan ayo ganti wasit wis wasitnya sing pun madhap matur suwun yo yo ki Pak Cekel toto Pak Ketut ditoto wayange sing awas sing kelas kita yo jago senior hei ki karena gitu lodo koyo mami api karena contoh yo ayo kong wes oh ki hei jengklek ose kong jengklek kong yo hei oh yang ngono jengklek sih yo yo main sing apik kok ben kena nggih contoh generasi sak ngisore jenengan kena gitu lodo nggih yo ho
Yo. Ketenan. Foto langkah sing api Pak Tegal. Ditoto sing mrayogani Toto Corone Palagan pripun monggo mungkin ya pengalaman mergo sepuh karo pin sepuh ayo mau gandeng neng bungur tulung agung yo boten kesupen acara menika engko diliput saking YouTuber kondang Kawir Dipo Wiryo aja lali di like yo di komen yo di subscribe yo Ya, sojokan penolakan Bupati dan juga selamat sore kepada pembina paguyuban seni tiban. Iki menika kalipun Popo Guntur Wahana SE dan juga selaku kepada DPRD Provinsi Jawa Timur. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang, Bung Adin dan juga sojokan selamat sore kepada kalipun Bapak Guntur Wahana SE selaku sebagai pembina paguyuban seni tiban. Dan juga sebagai DPRD Provinsi Jawa Timur. Sasi wawase goku ngenteni mong siramu ayu tak atur sebanun dua bolong ugi kanca-kanca saking takiwan gitar maupun tulung agung ingkang sami menika sampun ing wonten desa Bungur mugi tansah pinenengan rahayu wilujeng sambung silaturahmi wonten desa Bungur menika yo rikala jaman satu kali yo jangkle Mas melo janur wonten seantiasi dua kali kurang satu kali lagi yo sing kekek tak gawe Mas yo hei yo hei wis ayo Mas rindu yo ketemu kangen hei yo digolek sing imbang Pak Wasit sing babak nom yo nom tuwek yo tuwek yo pokoknya sing imbang ngomong gandeng ini ora ngampek gak imbang seneni kok karo Pak Tarjo yo timbangan kudu kok 50-50 apa 50 apa-apa nyengkret titik yo hei yo hei ayo Mas ditutup Pak Tekel Pak Ketut diaturi apa tadi aturan ini Palagan piye
ora oleh piye kudune piye ya kuwi diaturne yo sanune lali he yo jengklek awak dhewe yo ora apa-apa yo he Ditung sasi lawase dundungan yo wah sindene suarane yo he yo sing mas tadahe aja rene pangendane yo bukan dandan ning palagan kene yo panitia gunting karo laban panitiane ndi sebida malih panitia mohon untuk bersama laban dan gunting panitia laban karo gunting siap nih panitiane nanti mohon yang terhormat untuk Bapak Panitia aturan mempersiapkan lakban dan gunting matur nuwun yo hei ayo Kang wis yo sing awas ora apa yo wis oh ayem tenan neng desa Bungur Tulungagung yo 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 ayo mas toto kanthi prayogi yo cakne Japa Mantrane yo kok omah wis dilangkai mboke wurung yo donene wis untuk panitia monggo kita malih yang terhormat Bapak Panitia mempersiapkan lakban dan gunting kita malih panitia kasuwun menyampaikan gunting kali lakban panitiane turu apa nanti lagi yo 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 rada lengah Pak Ketut di tengahnya Pak Ketut Pak Tekel yos he ora apa-apa yo loh lah iki yo wis yo se hop gamelane hop gilu hop panitia kon juga gunting karo solasi lakban mendi timbang timpet sing main panitia lakban karo gunting karo tada ilang go balik kok iki ngapunten nggih ingkang boten kepentingan kula aturi mandhap awake dhewe bendina awor wis to siji-siji kabeh kebagian sik disekores sik nggih matur nuwun untuk dulur saking Tlatah Tulungagung sebida malih untuk alat tadah mengnandi kok rene tadah iki mung sida tiban apa gur dolanan gimana tadahe nanti Mas monggo dipun siapaken tadahe kok ilang iki terus piye iki bubar kok terus lek terus sampai mudhun lek mudhun jam 5 aku los lek terus jam 5 los iki engko lek ndak iso mudhun dibarne mudhun apa ora ya timbangane aku karek manut panjenengan sedaya nggih kudus mengko pas giliran aku karek manut panjenengan
sampean lek ngejak sampai jam 5 saiki tak terusne. Tapi lek sampean gak iso mudhun tak barne. Sepenting aman. Ayo, mudhun. Mas. Wis to, aku penak sampai jam 5 los. Sepenting aman. Ayo sampean jenengan mudhun, aku yo ngeman panjenengan. Lah ndak iso mudhun, ayo dibarne. Monggo Mas. Piye? Mandap. Aku bendino yo tiban. Rono rene karo kanca kabeh. Kabeh yo kanca, lah iso sampai sore. Jam 5 aman. Yo, dun. Niki acara tiban uduk jagung bayi. Nyuwun sewu, amit sewu saderenge minangka kula sesulih saking panitia menyampaikan bahwa untuk yang tidak berkepentingan diharap mandap, diharap turun amargi menika acara mangke bibar antawis jam gangsal tinimbang mangke jenengan niku mboten manut aturan ingkang sampun wonten acara dereng biar dipun biaraken kula nyuwun kanthi sanget sami mandhap ingkang mboten berkepentingan matur sembah nuwun. Ngaturaken panggilan Mas Jolodong kula atur enggal nata mungkin gawang tiban kalih Mas Yadi Mas Yadi mboyo kula aturi enggal mandhap wonten ngajeng Bri munggah kene munggah Bri Febri iki mengke lek mboten saged ditata mengke bar tapi lek ditata penak awake dhewe penak ngoten lho pun awake dhewe ngaten iki butuh hiburan. Lanjut Pak Takim nggih nika pepunden kula Tulungagung. Nggih. Sik ditata karpete sik ben dilakban. Gelok-gelok nek.